nrimo karo putusane satenane ati iki ora lilo yen nyawang sliramu nyanding wong liya segampang kuwi caramu ngapusi rasa atimu saiki aku dhewe mung sepi tanpa tresnamu apa kudu pasrah kahanane kudu nrimo karo putusane satenane ati iki ora lilo yen nyawang sliramu nyanding wong liya segampang kuwi caramu ngapusi rasa atimu saiki aku dhewe ning kene mung sepi tanpa tresnamu kepiye maneh caraku nglalekno lesem guyumu saiki aku dhewe ning mung sepi tanpa tresnamu saiki aku dhewe ning kene wis sepi tanpa tresnamu